Kewan perang Rambayi kangen Aradra Ratri amimbuhi nirbayaning ati saha weliwing budi kawisara mayita-yita karatika sinacaran Sanghyang Candra cahyaning nedya ibya mantara temah atri katinor kadirina tanenong liya Kartika pinangka pangiloning tiyang agesang Cetrekana tuhu neka warna solah bawaning para kamuling Wanjiratri wonten ingkang alam panindra wonten ingkang nedya manembah datang kantun kang andon asmara kaliyan Kang Garwa menapa dene ing sanes garwanipun
Paladiri mangke lanji sakra tiganing dalu kapiyarsa aramening sata kruwa sesauran sono pating jregong matandhakaken tumedhak ing Dewa Wijawantah ya panjenengan mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya ya ing Kayiwangan Jonggring Saloka ya Kayiwangan ing Pakujadur katali warna Kayiwangan indah papan dening para Jawata nenggih ingkang sampun kepareng munggah ing madyaning Dampar Sela Kandha Waru Binangun nenggih Sang Hyang Jagat Wirunata ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru tunawindraning para Jawata mengeraken pinenggahipun Jawata Kajangan Siti Pangudal-udal inggih Sang Resi Kalika Buta ya Sang Hyang Bathara Narada ari kalenggan wonten Dali Martukundha beneng lawan padatan sangya para Jawata tridasa watak mawa para nglarapaken partaning sukma sekawan ya sukma catur nenggih cahyaning arat arep sakaning arat wimbaning arat saha diwananing arat bangsane sejawi namung sukmaning Sang Prabu Rama Wijaya Sang Dewi Sinta Sang Raden Lesmana menapa dene Lesmana Sadu parandene mangke Sanggang Marika Yarsani bali dhateng pisanipun sukma catur kinadangu anampi tanggung jawabipun Sang Joko Jawata kembang bokong sari mulai kembang pratekan ora
rumambakan sarawi petulakan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang Astaka sidang saring dawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra kawren samarudayang Pak Tong Bu balang kali cedhe sapa sing gawe nangkap basak tiga piyak kari betane lho ya. Punapi adik kula nimbali dateng pisanipun. Ing kerane sithik angdal-udal dinten sak mangke. Kemarin kula sowan mangarsa wonten ing Kayuwangan Suralaya. Adik kula. Inggih. Kakang Narada inggih. Kawono kakang sak mangke. Ingkang rayipun Manik Maya sampun keparengan nimbali dhateng praptanipun Sukma Catur inggih mriku pun cahyaning ngarat reksakaning ngarat yiwananing ngarat saha wimbaning ngarat inggih keparenganipun kados pundi kakang sampun pestining kodrat bilih Sukma Catur utawi kanugrahan sekawan ingkang awasta wahyu Purba sejati menika badhe tumedhak wonten ing jagat kakang inggih keparenipun lamun samangke Sukma Catur menika pun dawuhi mandhap wonten ing Madyapada ngupadi badan wadhak ingkang sakmangke keduga kiyat nampi kanugrahan wahyu Purba sejati mbok sinten mengke nampi cahyaning rat duka sinten mangke ingkang nampi wimbaning rat, duka sinten mangke ingkang nampi reksakaning rat, miwah yiwananing rat, kula mboten mangertos Ledi Guru. Nggih. Kula suwun Kakang Narada ampun gumujeng. Mboten. Menawi manten laga-lagian kula kok. Nggih Kakang nggih. Monggo kula aturi dawuh. Ora mungku siki. Rama Wijaya. Dewi Sinta, Lesmana, apa dene Lesmana sadu. Jeneng kita dina sakmengko bakal ulun dawuhi kinen medun ing ngarep Capada ingkang boyana wigati jeneng kita kudu ngupadi panitisan sarta upadinen titah ingkang cetha wis resik lair lan batine kuat atine nggone bakal nampa kanugrahan saka para Jawata. Awujud jeneng kita catur ingkang manjing ing angganing titah ingkang uga cacah uga papat mula kang sapa kuwi wis wancine manjalma jeneng kita catur manjalma wujud kanugrahan kengaran wahyu Purba sejati Sukma Catur inggih bener pancen mangkono Rama Wijaya Dewi Sinta apa dene Lesmana lan Lesmana sadu wis pinesti kodrat kita. Yen sakmengko ya dina iki Sukma kita Catur iki bakal manjalma wujuding yaiku wahyu Purba sejati. Inggih. Kakang Narada inggih. Mbok bilih Kakang Narada saged paring dawuh bab lampahipun Sukma Catur menika. Mekaten Adi Guru. Nggih. Ha nggih. Nggih. Nalika semanten menika sinaosa ingkang dados Nalendra menika pun Prabu Rama nanging kasutapanipun Prabu Rama menika kawon menawi dipun taker kaliyan pun Raden Lesmana. Mekaten Kakang. Nggih.
Mriku ingkang dados jalaran menapa? Iki mriku ingkang dados jalaran kenging menapa kok sak mangke? Ingkang reksakan ningrat utawi Wahyu Patih menika Prabu Rama Senesta Lesmana awit nggih menika wau sing kula aturaken kasentapanipun Lesmana menika langkung ageng tinimbang Prabu Rama. Setya buktinipun dhateng Kadang Werda menika satemaraden Lesmana alampah wadat mboten sesinggolan kan wanita pundi kemawon menika awit setya buktinipun kaliyan kadangipun Nalendra ing Pancawati menika pun Prabu Rama Wijaya. Wondene sak mangke. Nalendra ing Pancawati menika inggih pun Prabu Rama Wijaya menika namung anyali wahyuning patih nggih sing sampun kula aturaken inggih menika reksakaning rat menika adiku. Inggih Kakang. Inggih mangga pun dawuhi. Kang Mangun Sukma Catur. Gandeng jeneng sira kabeh jeneng kita kabeh wis padha warna. Wis ulun dawuhi anyali wujuding kanugrahan ngerti ya. Kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ing awujud kanugrahan. Ya ing aran Wahyu Purba sejati iku mau. Jeneng kita bakal duweni kewajiban sarta tanggung jawab ingkang luwih gedhe anggon kita urip ning alam wadhak. Yaiku mangrorah satru murka sarana jeneng kita manjing ning anggane titah ingkang wis pinesti lan ingkang wis mapan ana ing astana Gadamadana samengko. Mula kang saka iku nggih Sukma Catur ora sajeneng kita nyuwun pirsa kelawan panjenengan ulun. Wondene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan iki mau sayekti Rama lan Lesmana apa dinertian Mara Sinta lan Lesmana Sadu. Apa ingkang jeneng kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna. Mula jeneng kita bakal tumimbal linairake momong angganing titah. Iki kewajibane mboya ana liya. Kaya jeneng kita nalika semana mangrorah satru murka, ambras pangkara murka ingkang gumelaring jagat. Ya titah ingkang wis piniji mengko bakal padha mapan ana ing astana Gadamadana. Para ulun dawuh lan jeneng kita tumuju ana ing Marcapada ya ing astana Gadamadana. Jeneng kita ingkang bakal ngupadilan mangerteni marang kasuwargan kita. Aja nganti kleru ya. Sinta Rama Lesmana apa dene Lesmana Sadu. Sira martapaning andita ngalaren duren beni mangitul bengok hamangok kali kata-kata siang kelor hanya mulai mekaten bukulun gandeng sampun cetha yang terwaca dawuh paduka Iwan Pikulun Manikmaya ingkang abdipun Rama Wijaya makili Sukma Catur tartentu sak mangke saged pramila lilang ana sak mangke kula sakadang nyuwun pamit arsa tumuju nring Madyapada inggih wonten ing astana Gadamadana ngopati kasuwargan kula sakadang iya ulun balang puja puji santi rahayu kalis liring sambikala kalis liring bidur laku jeneng kita cahyang nikmat.
sapa sing gawe nangka basa dikopyok kali betone. Aduh lho ya. Nuwun sewu lho, Di. Sukma catur mriko inggih ngengaken wahyu purba sejati mriko senajan to sampun manjalma wujuding wahyu. Nanging menurut jagat mriko utaminipun nalika badhe mandhap wonten ing Madyapada. Mriko takon kathah sukma-sukma sanes ingkang sami anyadeng kanugrahan menika. Nek ngantos dipun rebut kalian titah ingkang kleru menika kados pundi mengke kawontenanipun Kakang Narada kula ngerti balang estunipun menawi sampun pinesti ing kodrat sinten kemawon mboten kedugusaken angrebat wujuding wahyu purba sejati menawi sanes titah ingkang sampun pinilih saking ngarsaning kang karya jagat mekaten inggih namung nika pangandika paduka inggih lha menika ngentasi Mbah Singku kondur palengganipun mrika arep kula menika nggih ngulur wekdal inggih nggih Lakasane pun sakmenika atus budi. Kane ngangentosi inggih menika pun penyarian ingkang ngasta gender wonten ing bangsa bangsal pengawit nabuh bangsa Lokananta menika. Kados pundi menika? Lah inggih kula kaliyan paduka sawetawis arembagan wonten mriki. Ngaten inggih. Oh nggih. Kali nenggak nggih? Inggih. Yai Hayu
kayune Purwasa jatuh Panggil jagat kodong Kinarya Kembang lintang saka Allah Surya Pasiapun lan puncak kanggo sapa bumi bengkak dewe ayote bayu bosra Sirabeng sangga marko kumanto sing dalu jroning aratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanggang pratangga pati jedul saking Brangketan kalengan mega sarata sarating gunung-gunung parandene datan wonten ingkang bisa murbawani jagat raya dupi tatas ingkang manjan diwasanena iti manci tumapake sosro kekayon reba bendo den babate katempu ing kara
Awas mas kineca pantase padya